Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula langsung kemawon kujik wonten ngersanipun para alim, para kiai, para habaib, para sesepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, mbah lurah, MBC, NU, utawi cabang NU Tuban. Soho bapak ibu kali grup Fatihah niki pernah ketemu di Gayam Bojonegoro. Bu, kula niku nak sumerep jenengan ngeten niki. Kelingan Kanjeng Nabi dawuh ngene. Besok saya ti ala zamanin ana wong-wong nok mburi sing ora tau petuk karo aku. Kanjeng Nabi dawuh ngono, ora tau runtang-runtung mbek aku. Loro-lopo bahasa Jawane ning mung melalui lempiran-lempiran kitab wae sing diterangke Pak Yai, Pak Yai. Wong mburi mau kok wis do iman karo ingsun, do nglakoni kebiasaan ingsun, tur do kangen karo ingsun. Kanjeng Nabi dawuh napa penutup? Aku dhewe kangen karo wong-wong mburi sing kaya ngono kuwi. Nak kula turutke riyen ya, jaman taun swidak niku ana penyanyi kasidah Bimbo, suarane namine Iin Parlina, menggambarkan rindu hati orang Indonesia. Mangke kula terangke kenapa kok Indonesia ki muslim terbesar dunia, sing ngapalke Quran wae, sing ngapal wae 2 juta orang. Sing dawuh Mbah Hasyim Muzadi Bangilan, neliti telu sing munggah kaji terbesar dunia. Sing pinarak niki-niki anggere aja ubah lho iki. Sangka linggae niki doa khusus bil barokah hormat jenengan duduk manis teng mriki, mbuh jenengan mbuh anak putumu turun pitu kono. Iswa do dikai kesempatan ora ketang pisan ziarah nok Mekah Medina. Ono. Mula wong selawat Fatihah niki jerit-jerit memekek-mekek ora mudeng maknane. Niku apa ora swara nangis? Neng syaratnya kok atimu nganggo khudur, merasa kehadiran atas Rasulullah. Mula nyanyine Bimbo niku, rindu kami padamu ya Rasul. Ampun kaget nggih swara kula niku pancen rada sae. Rindu tiada terperi, tak tergambarkan. Soalnya nopo berabad jarak apa dhewe karo Kanjeng Nabi ki jarake 1445 tahun yang lalu. Darimu ya Rasul iki biayai larang, lightingnya bagus, soundnya bagus, sing rawuh Fatihah Indonesia ngembak gerejane serasa dikau di sini. Bu, nak kuwi rada ora nyaut, sing nyaut ki mungkin nangise ngene. Sekian lama aku terus tak petel sithik-sithik kedatangan kuwi hadir
Soale Kanjeng Nabi nak pok celuki niku an-nabi yaman hadur. Alate hadroh, atimu khudur. Soale buktine entukmu kehadiran eling. Seumpama ora kelebon kuwi, awake dhewe niku saenggo daging ini hanya lempung belaka. Tetapi begitu hatimu ada kekasih Allah, seketika lempung diubah menjadi mutiara. Ngono, bukankah engkau terus kita Eko sih mula ana srokol iki ya Rasulullah ahlan. Kenapa ahlan? Soale mapak sugeng rawuh Kanjeng Nabi teng Semanding teng kene Sugiharjo. Mula ana meneh selawat ahlan wa sahlan bin Nabi. Sugeng rawuh. Soale kenapa kok pok rawuh ke? Kanjeng Nabi ki priagung sing ora tegel nerakamu ning mung kepengin swargamu. Nak dipunjung tiang seneng boten. Niki Kanjeng Nabi munjunge jenengan dibebas nontroko diunggah no swarga. Sapa sing ora menderita rindu kudung kok nggo dikira mode kuwi cacah kuwi. Mode boten. Niku mahkota andai bisa yang mengenakan itu Rasulullah di kepalamu. Pak. Lagi nggon kaya ngene kok gawe linggih iki dikira napa? Dadah diubah oleh panitia menjadi taman surga. Maknane piye? Sing linggih nok kene kuwi pancen tondo yang sampeyan iku besok suwak. Quran wis do duwe. Mau ana wong maca Quran niku rak duwe kiai. Lah kiai duwe kiai. Kiyaine kiai duwe kiai. Asline swarane sapa kuwi? Rasulullah. Mula nak wong Sugiharjo kok ndres Quran berarti nafasmu kuwi kelebon nafase Kanjeng Nabi. Ora ketang sak huruf non lah dene kok ora kober deres yo ngenteni nak diceluki wong wartine non mula derita hidup terus pahit membayar pahit rindu ini sampai kaji 350 juta dibayar 150 dibayar umroh 40 dibayar sing dadi persoalan pada siapa terus kalau stop. Kok ana kata mengadu? Mengadu soal apa? Lho jenengan ki krasa apa ora? Nak jenenge wong Sugiharjo ki ana singkatan menungso ki menus-menus. Tapi neraka kuat. Mboten. Lah kira-kira ngamalmu sugih niku pantes pora seumpama amal duwe nyandak swarga pora. Niki sing jenengan wadulke mengadu itu ngono
nak disairke ilahi lastu lil firdaus. Kula swarga ra pantes neraka mboten kiyat. Solusine piye iki? Niku ra ana liya kejaba lewat Kanjeng kabar keng pundi keng Quran sing ngabarke ya Rasulullah kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni nembe temurun yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Ora ana dalan liya. Mula kalimatnya piye? Selain dirimu tiada untuk apa tiada yang lain? Tempatku bersandar. Lapor ini solawatan, rono solawatan ya mencurah. Wong kangen ki ngemprok-ngemprok ngene. Lama sekali ada. Pucuke ngeres meneh betapa hati terus tidak kan sedih kau tinggal. Iwak nak mentas sangka toyo nasibe piye? Lah atimu nak mentas sangka kekasih Allah piye? Klepek-klepek. Akhire piye resiko hidupmu? Gelisah. Kenapa sejak pergi dari mana hatimu? Lah terus kowe piye? Yo lali kowe iki. Mau datang malah tak sabar menanti. Lah kudu gen rawuh yo ngene iki. Kanjeng Nabi ngipuk-ngipuk, tenangkanlah hatimu, jangan gelisah, aku tahu kau menanti. Iki nara kiai canggih angel gawe ade-ade. Sabarkanlah hatimu, aku segera. Mula nak wong do nyebut tobat iki maknane apa? Kembali. Inabah kembali. Aid Idul Fitri kayak kembali. Innalillahi inna ilaihi rajiun kembali. Nak trimo nangis air mata yo enteng. Lah iki ana syair nang gone burdah kok. Amin tadzakuri jironi bidhi salami mazata dam anjaro mimuklatim bidami. Nangis ngeboti Kanjeng Nabi luwe kok gede. Ku menangis kok do nyaut mungkin. Ku bersedih, ku berduka, ku merana. Mula wong kangen, wong rindu ki uripe merana, terus merene. Terus merono, merono. Bekek-bekek aku rindu, rindu padamu. Nganti dirinci-rinci gitu. Mau makan dahare piye Kanjeng Nabi ditiru. Mau tidur
ditiru. Mau apa? Dimanapun. Soalnya apa kok dimanapun ada bayangan? Kanjeng Nabi niku didawuhi Allah, laula kaya Muhammad ma khalaqtu dunya wa ma fiha. Sekirane bukan karena dirimu semesta tak akan aku bikin. Dimanapun, di semua waktuku, mulo ngaji kaya ngene ya Allah. Apike manisnya, ngeta indahnya. Manisnya karena tidak bisa diungkap dengan kata-kata, akhirnya bi mulang ini kita dirancang suwe gitu, kelakon pertemuan yang ku pertemuan yang kini Bu wong-wong ki selawatan rono rene ki dur tipora. Kenapa kok selawat ki akeh yakni dak ya ya Nabi ya Rasul ya Imam Rusli ya Sayyidi. Ngono kuwi, soalé kene mbek kono kan ra iso salaman. Hai. Kuwi normal, lumrah ana hai kene hai. Kanjeng Nabi aduh jarake seperti rembulan dan matahari, aduh ketok mboten. Ketok walau tak tersentuh tanganmu. Mula tak tulis kaya anta samsun anta badrun, wahai rembulan, walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi temaram cahayamu menerangi gulita malam jiwaku. Wahai matahari, walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tetapi panas api cintamu menghangatkan sedalam kalbuku. Wahai Rasulullah, walau kami tak pernah berjabat tangan dengan tangan sucimu, melalui mata rantai aku bersimpuh di depan kiaiku, hatiku melintasi ruang dan waktu hanya melalui kiaiku ini sebagai penyekar rinduku kepadamu. Iki larang, pidato ngene iki larang. Yo, saiki tak jak ya habibi. Angkat tangan semua, sing tangan kalih. Sing angkat tangan iki mau tak dongakno iso ziarah nang Mekah Madinah. Lewat belakang, Beb. Hadirin siap? Aja ana sing lolek-lolok. Komplit, soalnya lolek-lolok iki bahasa Inggrisnya this is man of pekok. Termasuk lightingnya mana saya lihat? Yang nyetel lighting mana? Hey, lighting, iki disewa dimainke. Ditembak dengan kecerdasanmu. Ya wes, iki engko gerake ana telu, kanan kiri. Sing kedua, prok prok. Kuwi la opo? Ngawe-ngawe anak putumu ning nok jero atimu diceluki. Jenenge anakmu. Lenduk ayo ngaji, ayo mondok. Ngono ya? Ning sing dhuwur, prok prok. Ngono. Aja sampe ndek, prok prok. Kuwi kurang dhuwur. Sing terakhir ketiga I love you. Dhuwur di
tekuk semua jempol ngisorke. Orang jeber ngono mbah. Pak, keplok ini acara wong Izari ngene. Orang entuk ngene. Kuwi wae syaraté bagi Abdul Rahim apa? Kowe keplok menyambut kehadiran Rasulullah bi ainil mahabbah. Indonesia itu insyaallah. Nggih. Kuwi jebul wong Jepang neliti tangan ki ana 18 saraf, ngono lho kabare niku. Kuwi perlu pok pancing nganggo keplok. Engko darah mulancar, terus yang kedua nyeri tulang ilang. Cuman syaratnya keplok ki praupan raimu ora entuk mbes sengut. Kudu sumeh. Cair. Dadi ora entuk keplok kok. Ora dadi. Ya, diangkat semua. Manut kula gerakannya ke kanan. Ya Rasulullah, walau kami tak pernah berjumpa sebagaimana sabdamu, man shalla alayya na'yan bulighathu, salam dari kami dari jauh tersampaikan ngono kuwi. Salam min ba'id jenenge nanok gambus. Diangkat kok malah meneng ae lho. Woi! Buri-buri kae lho. Ha iki sing ora ngangkat resiko ditanggung sendiri. Saya ndak mau tahu. Yo, kowe naboh aja melu ngangkat. Ya! Kose tak komando. Yo, kanan dulu ya. Ya Habibi, ya Habibi, ya Habibi, ya Ibas, Allah, Allah, Fuadi, Fuad, Bada, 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 Ya Habibi, Ya Habibi,
koma sehat. Aku tak laren sih bu ya. Nusantara untuk Anda, jadilah anak-anakmu akhlak yang baik, sopan santun. Habib, anu Habib, Habib Umar juga bin Hafid kan bilang gitu. Kenapa aku seneng ke Indonesia? Aku ngerti, nak wong Indonesia ki orang-orang yang dirindukan Rasulullah kan ngono. Lah sing ae udeng-udeng kula niki Syekh Hisham Kabbani Amerika datang ke sini bilang apa? Ada dua tempat di dunia yang paling saya suka. Mekah Madinah karena Rasulullah di sana. Yang kedua Indonesia. Kenapa? Indonesia itu saya saksikan sendiri di gunung, di lembah, di pantai. Ada majelis dan di sana digemakan solawat. Aku membayang Indonesia itu seperti rembulan yang dikitari oleh cahaya bintang gemintang. Lah majelismu itu ibarat cahaya bintang karena jenengan iso linggen nak gone Sugiharjo kuwi disawang penduduk langit yen Sugiharjo mbeliki kelip-kelip seperti bintang. Ana ning udeng kaya ngene ya ana aku pas mlaku ngono kuwi ana wong wedok sing celethuk kok. Ngene kiyaine kok kaya manggul ban Vespa. Aku ya mesem jebul ijek ana neh ungkapane. Ngono kuwi ora abot. Aku ya mbaten abot enteng aku sing nyunggi kok malah kowe kepikiran. Mula soal perbedaan faham barang itu swarga neraka kono sing nanggung kowe aja melu-melu cangkeman dancuk kowe. Yo Nusantara gendera diangkat. Woi. Kami semua putra putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia. Pancasila ada dalam dada, rayalah selalu Indonesia raya. Kami semua putra putri Indonesia, sopan santun berakhlak mulia. Pancasila ada dalam dada, acip acip jos Indonesia raya.
sedalam merdeka. Wahai pemuda, mari satukan bangsa agar tak ada lagi celah pemecahan. Wahai pemuda, harapan bangsa, marilah kita bangun Nusantara. Maksudnya kalih welas. Bu, kui mau gek pembukaan. Iki nembe masuk inti. Jenengan tak jak wong jenenge wong kangen iki nafasnya sendu. Bagi seruling itu kalau ditiup nadanya sen, maka rongga bambu yang kosong itu ternyata ketika ditiup tersembunyi melodi sendu yang mewakili jiwa-jiwa yang merindu. Suling. Nah, iki tak maca syair soal gambarke kedekatan wong Sugiharjo mbek Rasulullah, masjid to kene, langgar to kene, Quran pok tampa syafaat diparingi. Masyaallah. Ya ghaiban anna fa anta qarib in masani amru fa anta raqib. Ya Rasulullah, jenengan iku sampun suwargi ning teng Sugiharjo, kok raose caket tenggene ati. Menawi kula susah lajeng emuti susah panjenengan olae badhe nyuwargakake kita. Terasa jenengan niku kok ngerencangi kami dalam melintasi hari-hari. Biasanya kula kan wal habibul ladzi, niki boten wal habibul ladzi ngono ya. Kau ditambahi lagu kebangsaan, kau napas ya lalwaton, banser jari ono 14 maju ke sini, yo. Ya Rob.
pantas dadi warga. Bumi Indonesia ditanami sembarangan tukul. Oh,
demi agama mulai berkorban. Eh, sing ngongkon lunga sapa? Kami ambil alih dan jap krak. Istri di tempat krak. Tepuk tangan dulu. Banser iki wong sing tak anggap orang anggap awake. Tukang parkir siap, ngatur dalan siap, setiap waktu komando siap. Tur iki sing nok Surabaya kathah sing gugur. Santri kathah sing gugur. Arek-arek kata sing gugur kenapa perang mbek Jenderal Malabi diboncengi londo, soale londo ra trimo nak Indonesia merdeka baru 2 tahun nak Madiun ana negara Soviet oleh musuh. Mbah Hasyim disowani Bung Karno, Mbah tulung jaba jero niki ruwet. Mbah Hasyim mutuske resolusi jihad dan 2 jenderal mati di Surabaya. Dalam sejarah perang dunia jenderal kok mati. Jenderal Malabi karo ganti Jenderal Koi. Mula banjur tok sprene wonge do ora wedi mati. Soale apa? Soale daerah ndek apa-apa. Duwene yo mung etikot. Jenenge tekad nak didhawuhi kiai nekat. Ngira. Lah nak pas dinas ngene iki sing meh ora hormat kowe sapa? Padahal anak pas radinas, ya ngojek, ya dodol pentrol, ngedos, apa nih? Tambal ban. Apa? Tukang las. Ramah salah, no problem, no what what. Cara wet, sing dibicin apa nih? Woy, cara wong, bekti nih. Jenengan ndak ngerti hasilmu bekti ngene didaku santrine Mbah Hasyim donya akhirat. Amin. Uripmu didongakno barokah. Amin. Sing ngamini wong 120 juta penduduk Indonesia yang NU. Penduduke 279 juta sing 120 wong NU. Mula diarani ormas terbesar yang mendidik perdamaian. Mula Pak polisi, Pak tentara, nah ana kiai pidato ngene iki ditemani. Karena yang dibicarakan hanya soal kebersamaan. Syukur nak kiai ini mulai awakmu melu nyangoni. Soalnya sing tak omong kayak gini jane tugasmu. Sangoni selamat. Ngerti ke? Nomor telu nak mati didongakno husnul khotimah. Terus engko nak omong-omong ngopi mbek bolo-bolo nok grup ya kena. Mbah Hasyim itu disangoni Mbah Khalil 2 hal. Tongkat komando karo tasbih. Tongkat komando disowan kirono temani Indonesia. Mula mang titani NU mustahil khianat kepada bangsa. Kenapa? NU niku sebelum merdeka sampai kapanpun tak pernah khianat. Malah nak negarane oleng kaya 4865 NU pasti turun gunung dan jangan takut karena tidak sendirian bersama komponen bangsa yang lain mempertahankan negara kesatuan Republik Indonesia. Ya wis padha menenge ra. Loro tasbih apa? Simbol persatuan. Wong 17.000 pulau kok diikat satu tali namanya Bhinneka. Sing nyengkerem burung Garuda, ngerti burung Garuda, raja segala burung kuwi. Mula PSSI kae ra salah, ada Garuda di dadaku. Ra salah. Ning biye kok kalah terus. Wingi menang ki tak welahke dengaren. Wes jabrak. Malah mentelengi aku. Iki tugasmu ana loro. Ansor beraksi terus dilanjut jumbir mereka. Kita break sebentar bu ya. Jenengan pinarake rileks aja menteng ora kuat suwe. Ngene nak ngene kesel ya tahiyat, nak tahiyat nyuwun dengan kemeng ya selonjor ngene. Nak linggihmu wis selonjor ya sing kesel kiyaine entek munamune. Yo klik. Ansor beraksi ngene. Keplok dulu nanti kalau jumbir mereka baru. Yo. Thank you.
apa langsung jumpir Alika boleh? Ya. Jumpir Alika, jumpir Alika, hari lama ceng ceng. Jumpir Alika, jumpir Alika, hari lama ceng ceng. Ya jokaku ono ceng ceng. Goslok mencium bendera keronto-ronto pokoknya untuk menanamkan apa kebangsaan. Gila.